Masalah lur, wong ewon Junjung Watu kok sak beruk. Gila nih. Sak kebo. Masalah. Ya Allah, no, sak kebo. Iki to operatore. Masalah no. Ono kuwi bose. Kuwi bose. Gila nih. Layak. Eneng ngono kuwi apa? Ono. Ayo apa kek ngono kae. Gila nih. Keno. Masalah. Awas lu, awas lu, awas lu. Awas lu Mbak Koma. Mbak Jadi. Awas lu. Masalah. Kok ndak ukur rusane wong iki? Pak Koma. Masalah. Keno. Jan. Ayo ayo. Ayo ayo ayo. Ayo kono, ayo kono, ayo. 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 Jiro lu, jiro lu. Masalah. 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 Yo. Gila nih. No. Jatuh kayak wong. Junjung Watu kok sak gendongan. Masalah. Kalah no, ada pinggir. Ayo, kira kagak. Taman rata lebok ini kadung kaku itu lho. Ayo. Ayo. Nonton Rokin nggih. Ayo. Masalah. Ndak kagak wong jare. Masalah. Tenan terusane. Jiro lu. Arep ngewangi ra iso iki. No, ngatek milik. Batere kaya ngene kok. Rokin gacah. Yo. Honda. Ayo. Jiro lu. Wali. Ya. Lahir wong, lahir.